Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tes pundi kabare cah bocah? Kepanggih malih kalih Ustadzah Fauzia ing pelajaran basa Jawa. Bagaimana kabarnya anak-anak? Bertemu lagi dengan Ustadzah Fauzia dalam pelajaran bahasa Jawa. Dino iki Ustadzah ngajak belajar wulangan kalih kedadean jroning panguripan. Di pertemuan kali ini, Ustadzah mengajak kalian belajar pelajaran kedua, kejadian di kehidupan. Ing dalam pelajaran kali niki ingkang dipelajari yaiku teks pawarta. Apa teks pawarta iku? Teks pawarta yaiku keterangan kang bisa mengenai pangerten ngenani sawijining kahanan utawa prastawa kang dumadi dilumantarke wujud cetak, siaran, internet utawa saka pirembugan marang wong liya utawa pamireng. Teks pawarta sama dengan teks berita, yaitu keterangan yang memberikan pengertian mengenai suatu kejadian atau peristiwa yang terjadi. Bisa disampaikan dalam bentuk cetak seperti koran, atau bisa disiarkan lewat televisi, internet, atau dari omongan orang ke orang. Nah, ini teks pawarta niki wonten go kaping pisan. Pawarta dadakan, berita mendadak. Pawarta dadakan iku wektu lan panggonan kedadeane ora kena dipesthekake. Waktu dan tempat kejadiannya tidak dapat dipastikan. Contohnya nopo? Pawarta kecelakaan. Nah, berita tentang kecelakaan. Biasanya waktu dan tempat terjadinya tidak bisa dipastikan. Yang nomor kali pawarta ndinan. Pawarta ndinan iku wektu lan panggonan kedadeane wis dingerteni sadurunge. Contone, ing tanggal 22 Oktober benjing siswa-siswi MIUS bakal ngadekake upacara Hari Santri ing lapangan MIUS. Lah niku namine pawarta ndinan. Waktu dan tempat kejadiannya sudah diketahui sebelumnya. Nomor 3, pawarta crita. Ora dibatasi wektu lan panggonan, diwedharake mung kanggo hiburan. Contone pawarta crita niki pawarta kuliner, berita tentang kuliner, tempat makan yang enak. Lah, itu namanya berita cerita atau pawarta cerita karena waktu dan tempatnya tidak dibatasi, hanya untuk hiburan. Sakniki pokok-pokoke pawarta. Sami kali bahasa Indonesia, teks berita harus mengandung 5W1H. Begitupun teks pawarta. What? Punapa? Wonten kedadean punapa? Apa? Apa kejadian yang terjadi? Where? Wonten pundi? Di mana? Di mana kejadian itu terjadi? When? Kapan? Kapan prastawa punika kedadean? Kapan peristiwa itu terjadi? Who? Sinten? Sinten sapa ingkang ngalami prastawa? Siapa yang mengalami kejadian tersebut? Why? Kenging punapa? Mengapa peristiwa itu terjadi? How?
Kados pundi? Bagaimana peristiwa itu terjadi? Nah, sajroning proses penulisan pawarta, kaidah lan sifat tulisane kudu dadi pedoman ing antarane. Sing pertama, pawarta iku kudu tepat. Pawarta gak oleh ngarang, berita itu tidak boleh dikarang. Harus tepat. Menyebutkan waktu dan tempat kejadiannya harus tepat, tidak boleh salah. Nomor kali pawarta kudu imbang. Nomor 3, pawarta kudu objektif. Tidak boleh berat sebelah. Tidak boleh memihak salah satu kubu ketika membuat berita. Pawarta kudu padat lan jelas. Harus padat dan jelas, tidak bertele-tele. Pawarta kudu aktual. Aktual niku artinya terbaru. Pawarta kudu komunikatif. Basane kudu gampang dingerteni. Nah, sakniki wonten contoh teks pawarta niki wonten ing buku sampean halaman 21. Monggo disimak nggih. Diwaosaken Ustazah. Dina Selasa nganti tekan Jemuah tanggal 15 sampai 18 November 2014. Perpustakaan Bung Karno Blitar gelar adicara pameran naskah kuno, buku kuno lan peta kuno. Miturut keterangan kang didhawuhake dening Kepala Perpustakaan Bung Karno, Dr. Andes Suyatno MPD, sasuwene iki naskah kuno amung disinau kanggo penelitian utawa bahan gawe disertasi. Kamangka kasugihan budaya iki aweh gambaran akeh ngenani sujarah, piwulang lan tradisi bangsa iki. Pameran kang diadani dening Perpustakaan Bung Karno iki bebas ditekani dening sapa wae. Wiwit jam 09.00 nganti jam 21.00. Jam 09.00 bengi. Perpustakaan Bung Karno bakal mamerake naskah kuno, buku kuno, lan peta kuno. Nah, sakniki ayo dipadosi unsur-unsure pawarta niki. Mulai what? Apa kedadiane? Kedadiane yaiku pameran ing Perpustakaan Bung Karno Blitar. Who? Sopo? Sing ngadakake yaiku Perpustakaan Bung Karno Blitar. Nah, niki kepala perpustakaan nih, termasuk kepala perpustakaan niki ingkang ngadakaken. When, kapan kedadiane? Kapan peristiwa itu terjadi? Kapan pameran itu terjadi? Dina Selasa nganti tekan Jemuah tanggal 15 sampai 18 November 2014. Niki jawaban dugi pertanyaan kapan. Where, wonten pundi, di mana peristiwa itu terjadi? Di Blitar. Di Perpustakaan Bung Karno. Why? Kenapa kok bisa terjadi? Kenapa pameran ini diadakan? Jawabannya ten mriki. Sasuwene iki naskah kuno amung disinau kanggo penelitian. Jadi selama ini naskah kuno itu hanya dipelajari untuk penelitian atau bahan disertasi. Padahal ini mengandung banyak sejarah dan pelajaran dari tradisi bangsa. Jadi pihak perpustakaan ingin mengadakan pameran supaya tidak hanya dipelajari ketika butuh untuk penelitian saja. Itu berarti jawaban dari pertanyaan why, mengapa, punopo. Terakhir, how, bagaimana, kepiye pelaksanaane, kedadeane. Nah, pameran kang diadani dening Perpustakaan Bung Karno iki bebas ditekani dening sapa wae. Pameran
Sing dipamerno yaiku naskah kuno, buku kuno, lan peta kuno. Niku jawaban saking pertanyaan how, bagaimana. Lah, sakniki pawarta nomor kalih ing buku sampean halaman 21 sampean padosi unsur-unsure 5W1H mulai dari apa, siapa, kapan, di mana, mengapa, dan bagaimana. Kira-kira paham? Sudah jelas dengan tugasnya? Ustazah ulangi, tugasnya yaitu mencari unsur-unsur pawarta, unsur-unsur berita dalam pawarta yang kedua, pawarta nomor 2 di buku sampean halaman 21. Dipadosi, dicari unsur napa mawon, unsur apa, siapa, kapan, di mana, mengapa, dan bagaimana. Sampun paham? Ustazah undur diri. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.